aku desa kok. Gede kelantar panjang Bapak Ibu Pina yang mau dilemontan kedung ada Bojonegoro nggih. Pak Pina, Sobu Pina nggih, Ibu Pina. Alhamdulillah sembuh. Moga-moga sembuh total waras sehat. Bu Pina. Kedung ada Bojonegoro.
laki karo wanita ayu kasido kae padha sugiye mah sugih reso nandak ya mah supaya makmur yo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane aja malas lan aja malas mudah apa ayo sing giat